jajanan mau lho urung diterno. Apa jane loro Mas Lu? Ayo Mas Jamar. Ayo yuk yang ditunggu TF-nya. Piano Mas. Nyong sida rondo Mbak. Wis rondo kok mbok jebokon sida wae iki piye to? Ditelepon pinjol yuk. Iya Kang. Ewangi ya Kang. Ayo Mas Lu. Terima kasih Kakak. Yuk. Sumpah ning batine yen kula ora mbok kawin ayo bat hati. Tekad ning ati ora bakal loro ganti. Nyoh nyoh nyoh. Ayo Mas Anton, Kak Eko. Sumpah wis janji Mas arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng